juragan. Iya. Gasro, pedhot. Ijine nyawane Kamas Panjang Baca. Wis lega. Dereng. Ora lega wis ndang ngomong terus kowe. Aku wis ngerti. Ingkang nyuwun Jalustro Tambang Kencana saking ngatanipun Kamas Cirgonata menika kula. Iya. Kula ingkang kedah tanggal jawab. Lah kok aku wis kudu mati. Lah panjenengan medhotaken. Aku kan dia sengaja to. Kok gampil panjenengan ngendika mengae mboten sengaja. Aku jolo iki tak bagir dak sisi kencana iki mari kowe. Nggih, matur nuwun. Lah medhot kok malah nyalano kakak. Nanging nyatanipun inggih medhotaken panjenengan menapa kedah nyawane Panji Asmara Bangun calon ratu ing Jenggala. Jebul ngono atimu. Pun. Aku kok lagi ngerti iki kok. Kok ora ini zaman semono. Pun. Kowe kira tak apa? Kowe ora. Aku sakit kowe ya, Kang. Aku tak kandhani adikku. Baru. Pun. Aku iki sedulur tuwa. Si. Aku sing tuwa ana ing kadang panji-panji. Leres. Njur kowe kok ngamuk aku, paribasan aku kaya cacilek kok. Apa ngene iki? Hah? Sampeyan pripun? Ngendela pripun? Kula niki calon ratu sampeyan ngendi kok? Gasro. Miso. Mohon. Tak lho Kang, tak tampa nganti dodo sing jembar kok. Kowe urung dadi ratu nek Jenggala, tumindakmu sing kaya ngene. Apa meneh kowe besok wis dadi ratu? Jenggala dadi apa? Yen kowe ngomong kaya ngono ya tak lakonane Kakang Baca nak mati ana ing kali Bratas. Salam yo kok. Monggo mati yo. Eling-eling aja lali-lali. Engko ana apa-apane Jenggala aja masih goleki Kakang Baca. Kakang Baca nek wis mati